Lah ya aku wingi ki ndandakne anu tangki ganti nyar. Lah iki lho sepeda jek 2 tahun tangkine neyeng-yeng lambene memprengen blerengen teyeng. Lho teyeng iki sepeda jek 2 tahun jek nyar cete jek utuh mengkelo jek anu. Jek normal tapi jerone neyeng iki teyenge. Lho iki dhisik wis diresiki tibake jek ngono maneh. Lah aku ning kutho teko ning tengah embong moro-moro mati jegluk aku digablok-gablokne wong meh kesulung truk e. Lha ngono kuwi sing disalahne sapa? Sejatine aku ora salah. Lah sepeda tak gas moro-moro mati ya. Lah iki lho kebuntetan teyeng kaya ngene iki lho. Bahaya iki lek neyeng-neyeng. Wis bahaya tenan. Lah iki wis wingi wis tak ganti nyar iki. Sok ben kira-kira jek neyeng neh apa ora ya? Lho aku ki ya ora piye-piye tapi aku sing tak sayangne iki aku ning embong gedhe ya ning jalan raya terus digablok-gablokne wong. Lah iki nyangkut aku dhewe iso cilaka ditubruk komburi ya. Gara-gara teyeng kaya ngene iki lho. Neyeng-yeng jan teyeng iki memprengen blerengen karaten. Neyeng.